usia sepuh tesin delok betapa dulu orang-orang sing kuat poso begitu kuat dan begitu hebat. Nah saat ini jenengan takjak bahas nopo poso kok iso dige apik ya iso dige elek. Nopo poso niku dige apik kok ya mandi, gawe elek kok ya mandi. Niki terkait karo menungso. Sejatosipun menungso niku mboten niki mboten menungso niki. Menungso niku asline kuwate mboten umum karena menungso niku koncone iblis. Menungso niku sejatine koncone setan, koncone iblis. Nah niki mboten menungso niki. Niki lak namung bungkuse tok mawon niki. Sing tengah jengkula niki lak buntele menurut niki gawean mriki niki produk lokal nek niki. Niki karoseri carane niku. Niki nek menungso sing asli teng langit mriko produksine langsung digawe Gusti Allah. Nah bungkuse niku gawean Sida Mulya, gawean Mediun. Wong tuwane mongan mangan, plang-plung nggih. Mangke teng peteng diproses kuru-kuru ngoten niku. Mangke do golek dhewe nek balung goleki kalsium, nek mata goleki vitamin A. Bar digoleki kabeh ampase nyisa. Mula ampas ana sing metu kelek jenenge ringet, ana sing metu silit jenenge taek, ana sing metu ngarep jenenge uyuh, ana sing metu irung jenenge umbel. Niku ampas daya niku. Nah, saripati panganane menungso digeleh teng mriki. Namine nutfah utawa mani. Nah digeleh mriki. Lah mangke bahan dasar nutfah niki nek wis siap digawe-gawe, bapake goleki ibuke goleki bapake. Terus nutfah niku dicampur. Ini carane nyampur sampean wis ngerti. Dicampur, terus mangke nek bar dicampur titipke teng rahime ibu. 3 sasi dados segumpal darah, 4 sasi dados segumpal daging. Kepel ngeten niki. Nah daging niki mboten urip niki. Wong niki daging gawenane wong donya ora urip. Saged urip nek diparingi nyawa. Lah nyawa niku ing akhirat kok diceluk. Dul, nggih ya Allah. Omahmu ki wis dadi mudhun ya. Nggih ya Allah. Lah kowe tak takoni, alastu bi rabbikum? Kowe lali urane aku pangeranmu. Nyawa niku nek jawab ya penak. Qalu bala syahidna. Nggih ya Allah kula dadi saksi nek panjenengan niku Gusti Allah. Dadi nyawa niku wis kenal Gusti Allah. Mula dingendikake kullu mauludin yulatu alal fitrah, kabeh bayi lahir gawa fitrah. Akhirnya nyawa sebulke ning jero daging niki. Klek ngoten niku urip. Tek niku nek diparingi nyawa. Nek mboten diparingi nyawa nggih mboten urip nggih logrok malih. Tadai suftek nika. Warnane abang, ngambune ora enak nika. Nang kula apal, Bu. Nek bojo kula niku ya wedok. Dikira kula LGBT napa mboten? Lah nek diparingi nyawa terus urip. Begitu urip supaya dadi urip tenanan, dimplek-emplek daging, cencang otot, dekno ngangge balung, bungkus kulit, tukuli rambut. 9 wulan proses itu selesai, pembuatan karoseri dan ngisi nyawa 9 wulan medal. Nah begitu medal ya tergantung sing damel bungkuse. Wong isine wis ning jero, bungkuse ketinggal. Nah ketinggalé bungkus tergantung sing damel. Nek sing damel pesek ya metune pesek. Nek sing damel bangir nggih metune bangir, nek sing damel ireng metune ireng. Nah kok sing damel niku wayu karo ganteng ngoten. Nah metune ya jenise kaya kula ngeten iki. Ampun kok ora ngandel to. Nah pun metu niku. Nah begitu metu bungkus niki kan donya asale nggih. Dia asale keng donya mula dicawisi barang donya nggo gedhekke bungkuse. Nah, napa nyawa niki keng akhirat mula disangoni agama supaya sesuk nek balik ora pangling karo kampung asale sebab nyawa niku innalillahi wa inna ilaihi
rajiun. Lah bungkuse wong produk mriki ya glethakke mriki maneh. Lah mula aja gumun nggih, menungso niku ana isine, ana bungkuse niki king donya. Senengane ya senengan donya, tangane wong wedok niku wong niki donya. Nek digelangi tambah apik. Senengane ya senengan donya, nek karo wong bagus ya pengin jiwit mawon. Wong tangan niki donya. Tangane wong lanang ya padha ben weruh bokong mindul ngono ya pengin demok mawon. Lah niki donya kok. Bahan dunia, dia suka dengan dunia. Lho tangane wong lanang napa nggih napa mboten? Lha nggih kabeh padha anggere weruh bokong kok kathoke ngapret ngono pengin ngono mawon. Sami. Lho aja meneh kok tangane sampean. Tangane ya iku mari ya kok. Enggih wong tek kula barang niku ya nggih kok ora piye kok. Sami mawon nek donya niku mboten enten bedane, sedaya sami. Niku mripat. Ya seneng donya nek ana wong numpak motor tek-tek ana wong adus ning kali ditoleh. Sapa ya? Nek sing adus kok simbah-simbah bablas. Nek sing adus kok nomor balik meneh iki kok balik. Sikil pengen ganti sendal medun masjid biasa wong niki donya kok. Sing bedake lak nameng rime tok. Para kiai niku insyaallah rime cakram. ABS malih. Dadi nek ajeng langkah ngeten iki langsung direm ngarep mburi set ngoten niku cakrame langsung ngarep mburi mandek. Nah nek rem Sida Mulya ini kan rem tromol. Karo campur sandal niku kik ngoten niku. Ana sing duwe rem ning ra dinggo, ya eneng. Diblong. Lha niku menungsa ning bedane nameng reme tok, nggih ta. Lah mula aja gumun nek donya niki senengane donya. Mula nek krungu adzan ngono ya. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Niku mak ngono pengen salat mesti pengen lho wong nek mau atek kon. Tapi bokong ning kan telo. Ya sik sinetron tekan masjid Allahu Akbar. Sing akhirat ya pengen ngadep Gusti Allah muni ini wajah tuaj. Iya, tapi meripat wong donya begitu melek ini, Bu. Rukoe bolong, irek. Mbek sarunge anyar iki. Kuping ya ting bakso liwat. Krotok gobaku kudanan. Ya iku mari bismillahirrahmanirrahim bismi rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa walladzi qaddara fahada. Suwe ngene. Krungu enak to enak cepet iki donya. Mula menungso aja gumun nek donya niki senengane donya. Lah nyawa niki sesuk wangsul dateng Gusti Allah. Mula menungso kalau gedang niku ora padha ta. Menungso kalih pari niku padha. Pari niku tugase namung ngeterke beras. Nek beras itu parine damene iku kuning, gedang ya padha namung ngeterke nyawa. Nek pun nyawane tuwa deboke bosok. Menungso nggih padha nek wis nyawane tuwa untune pronol dengkule linu mripate lah mri padha mawon. Lha mula mbah-mbah dhewe mbiyen niku sing donya niki karo sing jero niki sing jero niku diweling innalillahi wa inna ilaihi rajiun kabeh menungso niku. Lah cuman mbah ini kan sing mulang innalillahi niki lak Kanjeng Nabi lah. Kanjeng Nabi niku ngulange ngangge Quran. Quran niku teng Mekah. Berarti Quran niku bahasa Arab. Mlebu teng Jawa innalillahi wa inna ilaihi rajiun, wong Jawa ora paham. Mula kalih para wali innalillahi wa inna ilaihi rajiun dijawake ngangge tembung aja lali sangkan paraning dumati. Ini dah. Nah aja lali sangkan paraning dumati. Nah ngulang niku kan mboten gampang. Wong Jawa niku senengane kudu dituruti. Iki kira-kira nek ngulang ngene iki wong Jawa paling gampang diulang ngangge cara ngopo ya. Akhire dikale para ulama tak dadekke tembang.
supaya wong Jawa niki gampang eling. Wong Jawa niku senengane nembang, ngulang napa mawon nek ditembangke teng Jawa niku gampang. Wong Jawa niku apa-apa nembang, lakokno sapi nembang, petan nembang, bojo minggat nembang, ndang baliyo Sri ndang baliyo, mau bojone minggat kok malah nembang, berlintang nembang, ning tawang ana lintang cahayu nyanyi, weru mentok nyanyi, tok mentok tak kandhani, wong rupa mentok kok kandhani. Weru semut nyanyi, semut ireng anak kebo bungkang. Lho semut kok anak kebo lho. Wong Jawa niki nyanyi mawon senengane niku. Delok bebek ya, bebek adus kali nututi sabun mandi ono niku nyanyi. Lho wong Jawa niku ape ditembangno. Tekan delok silit nih wong Jawa niku nembang kok. Dengki. Lah cak cilik biyen niku lho. Demok silit kudi kena ya kendang cepet. Lah iki wong Jawa niku ora ditembangke lagi. Lha sampeyan aja guyu to wong niki tenanan lho niki. Ngita dah. Demok silit kudi kena ya kendang jebol ayo boleh pitik keleleran. Lho niki ning dawa terusane ning kula apal wis lali wis tuwa. Nah, sebab kecenderungannya tiang Jawi niku mbiyen niku nyanyi, mula akhirnya tembang sangkan paraning dumadi dipun dadosaken tembang khusus ngelingke menungso nek bali ning Gusti Allah dipun jenengke tembang maca pat. Napa maca pat? Wong urip kudu iso maca barang papat. Mboten kok maca papat-papat niku lak wujud tembange. Maksude maca barang papat. Barang papat niku napa? Kancane nyawa sing manggon jero raga medhun ngalam donya niku ana. Sebelah loro dipanggokke Gusti Allah, sebelah kiwane nyawa jenenge jin korin. Bagian nyasarno menungso ngejak elek-elek tok. Bagian tengen loro malaikat, bagian gandoli naminipun hafadhah. Lah supaya wong niku ngerti nek ana loro nyasarno, ana loro gandoli, mula ben ngerti dijawake dulur papat limo pancer. Lah mula pancerne menungso niku nek butuh apa-apa dituruti Gusti Allah. Nyenengi wong wedok nek nganggo dulur tengen mlebu masjid maca ya Rahmanu ya Rahim, ya I love you. Ra gelem dulur tengen ngangge dulur kiwa, sunama tekaji ajiku jaranku goyang ya I love you. Nyeneng apa pengen rasa nek dalan tengen la haula wala quwata illa billah. Ora gelem tengen nganggo kiwa, sunama tekaji ajiku Bandung Bondowoso ototku kawat balungku besi ya rasa. Pengen sugih nek dalan tengen sing dinggo mlebu masjid maca ya Fattahu ya Razzaq salat duha, ra gelem dalan tengen nganggo dalan kiwa nggawa wedhus kendhit munggah Gunung Kawi, mulai ya sugih padha mawon. Mula kiai karo dukun sing ra tau adus nek tirakate kuat niku padha. Kiai yo ampuh, dukun sing ra tau adus yo ampuh padha padange, padha hebate. Mula wong sida mulya milih kiai milih dukun padha hebate, padha padange. Terserah golek pitik ilang takok kiai yo ketemu, takok dukun sing ra tau adus yo ketemu sami mawon. Padha padange, ming padange seje. Sing siji padange lampu, sing siji padange omah kobong, ming ngono tok. Golek pitik ilang ngangge lampu, pitike ketemu, lampune utuh, sentolope utuh, nganggo blarak digendel diobong, pitike ketemu, ning blarake entek kobong. Ah monggo milih endi sampean terserah. Ngeten lah. Mula tembang kehidupan niki cek wong Jawa ngerti nek sesuk mulai
Mula sampeyan aja gumun nek poso niku kiri kanan oke karek lakoni mawon.